IP-ne dipek dhewe. IP-ne dipek dhewe pripun? Hah? IP-ne dipek dhewe. Ayo IP-mu tok pek dhewe maksudnya. IP niku nilai Apa? apa? Indeks prestasi. Aku iki ngarani indeks prestasi wis lali kok men. Ndak tau apa-apa. Ya. Nggih sugeng dalu Pak Marsudi, Pak Siswadi, Bu Agnes, Pak Burhan, Pak Gandung. Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten nih? Embuh, Ora kenal loh. capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke kula. Oh. Lah ibumu Sri Lungit. Nah itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Lah iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep ndlentrekke liyane mesti.